Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken asmi kula Rabiatul Faizah nomor presensi 6 kelas 2 IPS tunggal. Teng mriki kula badhe waosaken pranata acara babagan pengajian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati Bapak Kyai Haji Basuki, ingkang kula hormati Bapak Muji selaku Ketua RT, ingkang kula hormati Ketua Takmir lan pengurus Mushola Ar-Rahman, ingkang kula hormati panitia peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lan bapak-bapak saha ibu-ibu ingkang kawula tresnani. Puji syukur tansah kita aturaken dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paringi nikmat dhumateng kita sedaya, sehingga kita sedaya saged makempal ing acara Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shalawat serta salam mugi kunjuk dumateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kita benjang pikantuk syafaat ing yaumul akhir. Amin. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, mriki kawula Rabiatul Faizah dados pranata acara. Sakderengipun acara kita mulai, langkung rumiyin badhe kawula waosaken susunan acara panggetan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setunggal pambuka, kalih wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an, 3 sambutan-sambutan, setunggal sambutan saking Bapak Kyai Haji Basuki, kalih sambutan saking Bapak Muji selaku Ketua RT, 3 sambutan saking Bapak Ali selaku Ketua Takmir, sekawan maulidah sanah lan doa. Gangsal panutup. Bapak Ibu ingkang dipun rahmati Allah, monggo acara kita buka kanthi waosan bismillah sesarengan. Bismillahirrohmanirrohim. Acara salajengipun inggih punika maos ayat suci Al-Qur'an. Acara salajengipun inggih punika panutup. Monggo kita tutup kanthi waosan hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kawula ingkang dados pranata acara ing mriki nuwun pangapunten menawi wonten klentah-klentunipun atur. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.